Sampun. Yo, persiapan manjer. Napa niku layangane? Bandengan. Ayo. Hati-hati le. Ih, ngelayang, ayo. Layangan bandeng. Lho lah kok mudun-mudun. Oh, anjelem. Ya Inul. Jokine ya. Lah. Loh. Dicol nih ambek minul lagi. Anginnya. Iya ya. Anginnya kurang sedikit. Iya langsung anjelem. Soangane iku ya. Manin dia. Iya sik tono. Oh. Jarine aku mesti ngongkon batek lho, apa kok iku? Lah sampean mah mbok culne lho. Ya nek dibatek ya dibatek tenanan aja diculne. Ndang, sampean ndang gentenan. Ndang ya, gentenan Zainul. Sore hari lur. Iki memang layangane ngene apa karena angin ngono? Oh, anjelem langsung munggah nek.